Matur sembah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawilujengan kebagas warasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin, syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan selo rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki kathahe priyayi, kathahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malembare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula sangka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewat ki sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulakno diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada d, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu nggih. Camat nggih rawuh, sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lah nggih to. Wah, kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah, kula meguru kalian jenengan. Pripun Mas Gareng? Oh, kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Terus? Udan saka kidul tak tulak mlayu ngidul. Udan saka lor tak tulak mlayu ngalor. Udan saka kulon tak tulak mlayu ngulon. Terus? Udan saka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta? Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahe Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Niku. Nggih. Selanjutnya D. D
dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cocok. Niku wong sak keluarga. Nggih, terakhir Saben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedetel. Ning mboten dados napa Mas. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen kok nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Begiki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetap wayangan ning digilir, bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakate mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan. Amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang taun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahya, dalem. Eneng ku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho, kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho tukang terop kok iso ngedukne udan. Oh iya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Wis niki mau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan. Wonten Bu Camat. Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahya Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak De. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Panaraga. Terus
saben wayah selo diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat. Terus rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik Thomas, tak mikir sik Thomas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Nggih. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Heeh. Urung mesti to, Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok, Mas. Oh iya. ya- Wis sampean lek ora bayi. Ayo. Ya wis bar bayi iki, Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas, tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet Gini, ngene iki, Gila. cerdas tenan. Tenan to, sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, Betul. sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Nggih. Kadang kala sembako ya diotot. Niku Kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Oh, sing didukne karo masyarakat iku kuwi to. Nah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Oh ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten to? Mboten wonten. Nggih. Oh, ya. Yang kedua kat. Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku Sik to, Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Bener. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik Cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah Kosek rong rampung kok terakhir man. minggah nggih Pak Katman nggih. Ki keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora nek Mas arep macet kene yo mikir kok. Wow, jenengan ki ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Nggih. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Ngobot sik. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak Lah. pur. Siya. Terus pokoke. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ayo Ti. Aja ngadeg nembang ra Ti. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to,
Mas. Bar selo apa? Lokang besar. Besar biasanya apa? Yo dibeleh lho Mas. Nggih korban. Belah sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lha kok apa nyuduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, Selamat. Wedi lek kleru sebut. Lha kok Aku iso? tak alus-alus ning ngene bake joget aku. Wek. Cah-cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten Iki nggih. mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahya. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Yayu mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, Katuran wilujeng dalu. pinarak panjenengan sak kanca. Estu. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun Amin. membawa seni wayang semakin nguncara sak Nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Nggih. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet nggih to. Bu Camat nggih pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan niku nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun niki mumet lho Pak Estu, mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wae mlebet mboten saged sakek katahe penjual enten 1 kilo. Wah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih. Niki Nggih. crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahune sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup urung Ya apa. bener kuwi. Yang perso Lah to. ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 isuk. Lah, Sampe ora iya, ngerti to? lah, mboten Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya geragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Ki aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekon agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Iya. Pun Pak tragisine jenengan ngoten niku aku ya mana. Iso-iso lho aku yo ora gawe apa-apa tanyane daster tok. Pak Sumaman langsung jujuk neng kandang ya An. Aku mau ngeres ngawut ya ora. Guyon saun-taun niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Nah. Camate Anggun. cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenang Lah, kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane gitu. sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah wertekno. Siti Hanifah.
Siti kuwi tegese lemah. Heeh. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki Nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun niki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun nak Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah ada wayangan bersih desa, bersih desa. Nggih. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Renek ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Nggih, mboten. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan teng kecamatan. Nggih. Lek nggen kula Karanganyar mriku, Nggih. niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat Nggih. menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapedar rumiyin, Syukur, wonten syukur. pariwisata. Wah, Nggih, hebat nggih. memang luar Nggih. biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, Mila to, Nggih. cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah Jumeneng? Pareng? Oh, pareng masalah. Enten Pak kene. Lurah yang fane kata lho nggih. kula sing mriki. Oh, nggih Nuwun cobi. sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Napa niku? Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Los kabeh. Wong los wong sugih kabeh iki. Sugih Amin. kabeh kok. Nggih. Kiai kok Yo, ngene duduk. sukses. Duduk. Bapak Monggo. Lurah. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kades Purwosari Bapak Sukatman. Kalian Bapak Lurah Kabupaten. Sing ketut piyambak dulur lanang. Oh, Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah, Pak Katman ini ketemu wong semua roto. Nggih. Niki musuh kula ten panggung riyen. Nggih. Niki nggih Pak Lurah niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten, ngintel karo Bu Camat. ngaturaken sugeng dalu bucange Inggih Ibu. sugeng dalu. Sampun gantos Balusi. batik jenengan, Pak. Awet wau batik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Oh, salim nggih. Iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Tapi Purwosari. leres estu luar biasa Pak Lurah. Luar biasa. Nggih, Masa nyuwun Allah. sewu niku kula beto dekeng. Nggih. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Lah, dalu Pramila niki. kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Nggih. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube Cahyo tadi.
Nami YouTube-e napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalam YouTube. YouTube ki Cahyo Kuntadi channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah nek ra katijak omben usul aku. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tuplek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahyo YouTube nggih. Nggih. Kuntadi Channel. channel. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, leres Mbah Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun sewu. Piyayinipun seneng Gojek. Nggih, Terus Mas. santai. Sabar, Kala nggih. kula nyuwun prisa to. Nggih. Pak Lurah jenengan dados kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus, masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Mas Cahyo. Sing kok ngopeni bengi- tegese. bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Kok Mbah Lah, Lurah lah, dhewe iya. kok ya ingoni-ngoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ate yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhusku kok mbek. Lawas wibar Pak Mawan kok kono nek seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon Pak Lurah dikira mboten Ben tetep tenanan. sehat mangke nggih. Nggih nggih. Nggih, wek ketoke sing mburi iki kriyap-krim kadung ngomong ya gruweket wi. Urung-urung Rene, itu rene, takon rene. ngomong kok iki urung Licik takon dalu ngomong. Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah ngujude ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki muran. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Oh, ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Kang Pur ora sabar PKK rak joget. Ho ya nek ra Lurah sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK rak joget ho ya. Nggih daster kabeh. Hiburan ya Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun cita-citaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin Nggih. amin ya rabbal Ngoten Mbak alamin. Lucy. Nggih. Sayangnya kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane Dek ben buwing. yo bar wayangan Ya ngono dempene lho. wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Climen. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya Dalange kanca Lurah dhewe bintang tamune ya kancane dhewe. Nggih. lah piye tah kowe nek ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning ya luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Mboten apa. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih. Niku leres. Lek desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada anggaran dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamrentane? Aja ngono. Alah demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben Elek. latihan. Demben latihan ora. Ora wani. Alah ora wan. Kaya cemple kecepet suara. Alah ora. Napa to pun Los, napa? Arep cemplek kecepet, wedhus kecepet, kebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Napa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Mbak bintang Lurah. tamu Mbak Lucy Nggih, Mbak no Lucy eman-eman. Nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Niki Lurah. Kang Kripto ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepet. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemplek kecepet. Mboten napa-napa, kados cemplek kecepet apa naik Nggih. gringgingen monggo-monggo. Monggo Adi- santai adi mawon, mriki, santai adi mawon mriki, Pak Lurah. Lurah. Nggih. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggonge Pak Lurah Tadi milik latihan, umum. ya. Alah los dol. Bu Lurah stok Mbak Lucy. Butin. Bu Lurah jangan obat tidur yen Butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano. Wiwitane. Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Nano. Handere sang peke Priya bagus Madeng ngarep, Pak Lurah. olah
budaya. Asik. Sae pundi kalih cemplek kecepet? Pun to sae. Sae jos. Lek cemplek kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemplek kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. Sowan menyang kutha gedhe. Ae, Pak. Aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an. Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe suwantene apik luar sanget ngoten. Los Pak. Bendara terus yung yon. Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Mah. Satu kali lagi lho. Lah druwedeg lho astane kersane rileks. Kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lah, Lek wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem Kapan yo kenang-kenangan. malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu ten dalem. Yo. Bendara terus kayu. Niki latihane kali Ibu napa mboten kok bendoro ilang apalane. Mula aja ditakoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya siap. Selendang kuning. Oke yo lali. Selendang kuning. Wong sing marayo tunggal Kang saking bukit. Oke yo lali to lho Pak Lurah kok yo pinter. Sik to Pak Lurah, niku kok teles lonone enten apa? Mboten ngompol jane. Kesukan toya aku Wah, wawau badhe alah. lenggah wau. pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Kang Pur ten mriku Nek pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau pada tak blosokne bendoro empun niku empun. Kudu wayahe empun sanes niku. Lek iki lali tenan. Lho Lek. wong jujur apa panjang. Lek niki lali tenan turuse napa niku wau? Swara kurang permana ing wasesa ngrungro. Nano. Angrurung marang bendara Tyah Sulistya picer Ngenteni ngincangake alis. Aja didemok, iki ndredeg wong. Karepmu dhewe iki. Iki ki nganggo vibra. Mbak Ben Lurah. lek Mbak kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning lho Mbak Lurah. Terus tresno sesidemah. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari. Lagi mriki Mbak Lurah. Mengki Pun caket banget kali Mbak Lucy pun kula tak tem mriki mengki. Mas Pur dikancani Mas Pur Mbak Lurah. Gini. Tarik napas dulu, tarik napas. Aku Pun ning- kesusu mboten apa-apa. Oto mepet ora apa-apa lho, Mbak. Kersane rileks, Sing nanggapi jenengan, Mbak. Oto mepet ora apa-apa. Irama Tayuban Mas kersane ra dirilek niki. Iki Remenane pas Pak aku lurah karo lurah kok iso wekere-keran. Lah niki bolol kene Mas Pur iku. Kali Pak Engko, Mbak Lurah Lucy. nggih. Monggo. Luwe becik Patenono Joget, Reng. Iki Mbak iki nggih sae jogete Mas. Oh, Mas Pur iki jogete sae. ring Kang Sulistya mare wangi samutana marang kulawarga sarwa lan peputra liwat kincanging alismu kuwang landang rasane
najan muslim seriuswaku aku isih mampu lateni solahku mongko kowe bocah guna najan bocah guna aduka andrimpo jiwa ragaku kok urung kehormatan mangrung rukungan jopinjo urip ana kutha gedhe kowe tak dukoke omasa isine angkatke Mas Irama seger ya. Najan setigel masih sareng-sareng men regen ya. Ayo Pak Lurah bareng. Sepisan malih. malih para lenggah tepuk tangan untuk Mbah Lurah Purwosari luar biasa.
Kiai itu Iki sik siji iki dulurku lanang ki urung nyanyi. Entekno aku tak. Kowe iki kari tugasmu. Kelihatannya Mbah Lurah niku kalem tapi nggih sembodo. Ngeten lho Mas. Kiai ampun lega Mbah Lurah ampun lega. Jumeneng mawon ampun lega. Lah kowe ngadeg kan mau lho. Riyen kula tak ningali polahe Mbah Lurah Kadipaten. Iki karo Tak musuh. lenggah Atus wonten Mbah mriki. Lurah. Masyaallah. Wis to jan terusno. Surah. Bature ngadeg kaya tontonan kok. lagi kene lurah dieret-eret lho. Ya iki kan bola lurah sedaya Mas Cahyo niki. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbah. Sing kompak. Kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbak. Oke. Sampeyan cedhek Mbak Lucy. Sampeyan cedhek Mbak Lucy soalnya sampeyan sing mbayari Mbak Lucy. Mosok kowe mek arep gur nyedak aku. Lah aku nyedhek kowe reng. Ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah ora, boten diapusi. Daleme cedhake Pak Ki Cahyo. Gondo Durjono. Ya tenaga Durjono. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih, oh nggih. Layak ngleniki karo bojoku. Ya ta, kondangan to wong. Boten Pak Dalang, riyen niku keluaran remen wayang nalika sik enom. Alasan. Nah, biasanya kula nonton. Biyen niku lek tumut Pak Yarno nyanyarane waktu Mbak Kesi nite teng SMKI andalane kutut manggung riyen. Niku makane niku saking apal ucap Mbak Kesi ngontene napa niku kutut manggung niku. Nggih. Sampai sik kelingan teng Memeru kula. Nggih kula nggih. Kula dianggung ning teng omah nggih. Wah ngoten nggih. Layak to. Jenengan nyekar napa Pak? Kula mboten saged nyekar kok tak ngadeg tok ngeten mawon pun marem. Lah terus piye karepe? Lho mboten no. Niki remanane sing sigrak-sigrak Mas Sipur iki. Mbah Lurah Kadipaten. Wis to sing bayari jenengan, Mbah sak jaluke jenengan. Sampeyan iki tak tanggap. Wah, Tanggap apa wong aku ini kene undangan kok tanggap. Wis to, Kis, manut. iki lek ra ditengahi karo Bu Camat geger tenan Nah, iki. tanggap iki lek bayaran wong ora bayar kok tanggap iki. Sabar Kang Bos, sabar. Meneng to meneng. Tamu mosok ora apal karo Niki ngeten. Bu Camat wau rawuh kalian sekalian kali Pak Agung. Dados Pak Agung Dewanipun gawanipun Bu Pinggah Camat. mawon, Pak Dalang. Sinten? Bu Camat. Bu Camat. Agung. Bu Camat Oh, sekalian Pak Sekalian Dewan. Pak Dewan. Pandine Mas Pur karo Pendo. Oleh Lek Pak Dewan karo Bu Dewan iki Ora kok dhewe. ngene lho Lus. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh batek kae utawa iki ngono lho. Lah biasane iki apa lho? Monggo Bu Camat menawi pancen kersa kalian Bapak. monggo mriki. Monggo. Nggih. Pak Agung Yes. sekalian Ibu, monggo. Nggih. Monggo Bu Camat. Monggo mriki kula entosi. Bu Camat lan Pak Amat. Monggo mriki kula enteni. Bu Camat. Niki tesih enten 3, Pak. Kepala desanya yang masih ada. Lah mosok arep kabeh. Mbah Polorejo, Mbah Kupolo, Mbah Kertosari. Nggih. Sing jelas Oh, niki nggih. anu Pak Ketua Paguyuban Kepala Desa se-Kecamatan Babatan. Nggih. Monggo Mbah Kupolo. Nggih, sembah nuwun Pak Lurah Polorejo sehat selalu. Ha nggih, nggih. Pak Lurah Polorejo. Sembah nuwun. Niku wau kesehatan kula Mbah Polorejo. Ndang to. Bakale nggih nangkap jenengan. Lho, niku langganan kok, rono Pak. kita geret. Nggih, nggih. Nggih, Bu. Nggih, nggih, nggih. Monggo menika ingkang anu Pak Asma nuwun sewu, Pak. Pak Agung, Dewan nggih, Pak. Oh, nggih. Dewan Perwakilan Rakyat. Nggih, niki Pak Agung, Ibu niku Bu Camat, ngoten Mas Nggih. Cahyo. Niki pasangan serasi. Pasangan yang kepala serasi. PKK, Mbak. Badhe nyekar menapa Pak Agung monggo nderek Bu Monggo Camat. Bu, aku dari Bu Camat mawon. Duet kali Bu Camat ya. Oh, nggih. Napa lintang asmara napa-napa? Nggih. Niki kan wonten Pak Lurah jenengan to, Bu Camat. Niki monggo duet apa bian lintang asmara apa podang kuning. Sing penting aja siji lho. Piye? Aja sida rondo bahaya. Oh, lintang asmara ora apa-apa. Nggih. Ngono. Niki sak kersa Pak Agung Rumien apa kali Bu Camat? Nggih, sekedap Mbak Lucy. Niki wau Pak Lurah kula, setunggale Kap Lurah, Nggih. setunggale Pak Kades. Nggih, ten leres. Kan memang wonten kecamatan Babatan wonten desa kalian Iya. kelurahan. Kelurahan, Iya, nggih. Bu.
Nggih. Pak Lurah niku wau sing kaosan niku wau Nggih, nggih. kaosan niku wau. Badhe ditanggap kalih Pak Kades Purwosari. Leres. Kan pun kula itik-itik wau. Lah nggih. Pokoke aja ngasih manggil Bu Camat ke atas panggung. Ngoten ta nggih. Jane pun kula ngaten. Kowe ben oleh Lah terus itik-itik. pripun niki? Soale niki cara kepegawaiane kan sing nilai Bu Camat. Nah, bener nih. Bu Camat kok diperintah. Modern kowe. Pun jangan balik mawon Bu. Ada dadi kancane gareng. Lah piye timbangan aku lah dinilai apik kok. Oh ngoten. Mboten usah dilesain apa sae lho Mbak. Nggih, betul. Nggih, Ngapunten Bu nggih. siap nggih. Mas Cahyo dados kepala desa dan lurah sekecamatan Babatan itu begitu kompaknya Mas Cahyo. Nggih. Meskipun sak menika tadi dalu menika nggih pun sedaya rawuh niku wau. Nggih. Sederekipun wayangan nggih sedaya Ning kuyung. ya nyekuyung Rawuh. sedaya tindak mriki sedaya dan tentunya nggih kecamatan mengke pengestune panjenengan mawon Mas Cahyo nanti Tanggal pinten, Bu? ngapunten nanti saya tak janjian sama Mbak Lucy ngoten to biasanya janjian sama Mbak Waduh, Lucy liwat Lucy dibelah aku kok. tapi janjian ngopi riyen Mbak Oh Iye nggih, janjian ngopi riyen Bu. Oh, dibuka kan Mangke pernah. didongakne warga masyarakat niki penonton tasik full nggih ya Allah. Wah, alhamdulillah nggih tepuk tangan dulu kagem sedaya. Nggih, pripun? Ngantuk? Dereng ngantuk. Lek dereng ngantuk umpami ngersakaken lagu napa, Pak? Mboten. Wonten request teng Bu Camat monggo. Tapi mboten neko-neko saya Bu Camat nggih kados Pak Lurah, Pak mboten saged nyanyi kula. Pun sak menika merdeka mawon Bu Camat, Pak Agung badhe nembang napa Napa? nderek. Saged oh Lintang Asmara. Lintang Asmara, nggih. Nggih. Langsung buka Google lirik Lintang Asmara. Langsung. Nggih, niki buka Google enten mboten niki? Enten. Nggih, mugi-mugi Purwosari dados desa ingkang gemah ripah lo jinawe Mbah Lurah nggih. Amin. Mugi-mugi tetepene saking sedaya balak musibah, rezekine murah kek barokah, kek padha iso teko Mekah karo Madinah. Nggih, Mbah. Amin. Ini kan bersih desa kan ngoten nggih. Pun panggih Bu Camat. Sampun apa dereng? Nggih, dereng dipados Mbak Lucy niki. Pokoknya Lintang Asmara niku bentuke kotak-kotak ngoten sekawan, Pak. Pokoknya modele kotak ngono ya kampur kan biyen ki ya. Ya kotak-kotak papat ngoten ten dhuwur ni dibuka mesti Lintang Asmara. Kotak sabun apa kotak napa? Kotak amal. Pun panggih. Nggih, Alhamdulillah. Pak Agung pun apa nggih? Alah kula manut mawon nek. Lah nggih. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Dados. Nggih, Pak Kadipaten Jumenter.
Matur nuwun Bu Camat, matur nuwun Pak Agung, matur nuwun Pak Lurah Purwosari kalian Pak Aji sembah nuwun sanget. Kula malah pekewet kalian jenengan jumeneng teng mriku kedane menikmati kok malah. Iya. Pangapunten, matur sembah nuwun, sukses kagem kita semua. Amin. Nggih, sembah nuwun Bu Camat. Terima kasih Bu Camat, Pak Dewan. Wah niki piyai Wah, kan sregep turun ke bawah. Betul Mbak Yulusi, tenang kok luar biasa. Matur nuwun Masya kok Allah. ning kene dhewe ku ora ono apa to Kang Pur? Masyaallah. Oh ya wis siji aku siji. Kok aku kowe iki bengi iki kok dadi nuwun sewu Mbah Kadipaten nyuwun disawer lho Bu Camat. Oh nggih. Nggih, sembah Nggih niki nuwun. wong Bu Camat mawon nggih. Makasih nggih, sembah nuwun nggih. Nah, ngeten iki lho Mbah Lurah Dipaten lho yuk nggih. Luar biasa. Ngalah nyapur rasa. Nyapur. Cok repot-repot wis nyapur Tukok-tukok ya ngono sih. Aku wis ra penak ngene iki. Marah ora penak. Niki Mbak Lucy karian Mas Gareng wonten pamundhut kula waos rumiyin. Siap. Assalamualaikum Mbak Dalang, waalaikumsalam. Saking Bapak Jonianto Ketua Panitia Bersih Desa Purwosari nyuwun gending lestari kalian gubuk asmara. Katur dumateng warga masyarakat Desa Purwosari sedayanipun kanthi atur sugeng amirsani lan midhangetaken pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas mugi-mugi kita sedaya keluarga masyarakat Desa Purwosari tetap guyub rukun ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Wassalam. Nggih, matur nuwun. Ugi saking Bapak Sumawan, Mbah Sumawan. Menika ngersakaken sambel kemangi kalian ninggal katresnan. Katur dumateng warga RT 17 RW 3 Cepet Utara Desa Purwosari kanthi atur sugeng amirsani Ringgit Purwa sedalu natas. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan sukses anggenipun sami tetanen. Amin. Nggih. Saking Bapak Budiono kami tuwa dukuh ngimput. Nggih. Nyuwun gending pepeling katur dumateng sedaya warga dukuh ngimput khususipun lan sedaya warga masyarakat Purwosari umumipun kanthi atur sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa sedalu natas mugi sedaya tansah pinaringan kesehatan sehingga saged makarya lan pikantuk berkah saking ngarsane Gusti Allah. Amin. Kula nyuwun gending kembang rawe saking Bapak Jemiran Banjarjo 1 matur nuwun. Nggih. Saking Pak Agus Wito Dewan Daerah DPRD nyuwun gending pepiling kalian lestari. Gandeng ingkang mayoritas ngersakaken lestari. Nggih. Bocah cantik-cantik niki nggih Anjake nggih Mbak Lucy nggih. Nggih to sing cantik-cantik niki kok ya. Generasi muda. Betul, Anak milenial. Betul. Sing mirsani nggih cah nom-nom, enek wong sepuh. Monggo nyumbangkaken sinten ingkang dipun timbali riyen. Sekawan langsung. Ya, Ayo. betul. Wiwit saking Mbak Tri Astuti terus Mbak nggih. Dian, Monggo, Mbak monggo. Birgita kali Mbak Winong coba kaya apa. Nggih. Ya awake dhewe disene kene. Oh, bapakku ke Yulusi. Dalam. Kok Mbah Wan nek bayar penging jam 5 lho. Lah nyapa? Ya bahaya neh mau ngejob wis jam 5 kok. Mbah Mawan tak pengin ning omahku. Wedhus ku bungak-bungak neh kok. Monggo diaturaken lestari semoga tali silaturahim warga masyarakat Purwosari tetap lestari abadi sepanjang masa. Ya. Monggo nyanyos.
izin Pak Dalang. Nggih, Mbak. Niki kula kalih gareng di SMS. Jenengan mboten pirsa to. Masyarakat mriki niku pun kangen suwantene Bu Kesi. Nah, Lek nenggani kaconten wau. Oh. Biasane Bu mboten kentang sak lagu jenengan bagei. Sir kula ajeng kula ke nembang setengah 4 engko ngoten. Lah niki sing pentingane Piyai Ponorogo niku Bu Kesi lek kadung bawa wis bojoku ndelok teko esuk kok. Wah, Tenan niku. Kandhani lho napa Yen melih. percaya nggih to Pak nggih? Nggih, Lho, Oh, nggih, dikira Pak. aku ngapusi. kula kenten lek pun mboten seneng ya. Piye Pokoknya jane? niki- Tak kira sing seneng lek mung kula thok ngono maksudnya. Jenengan iki piye? Ya Bu Kesi nglegani Kyai Monggo, Mbak kene. Kesi. Nggih. Monggo, Bu Kesi. Keuangan iki Mbak kakung-kakung sedaya kalih swanten panjenengan. Monggo ya. Apa sayang? Nggih mawon nggih. Hah? Lho iki lho, jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok diseneni bapak. Bu Kesi, nuwun Dalem, sewu dalem, Ibu. dalem. Suara terbanyak nggih Bu nggih, nuwun Nggih. sewu. Niki Bu Kesi jumeneng napa lenggah? Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lebu kuwi nang jumenengke. Pokok Piyai Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Nggih, Ta. Sing remen senior nggih kata, junior nggih kata. Nggih, Ta, Ngoten lho, Mbak. dadi sama rata. Terima kasih nggih. Monggo jeng. Sir kula ajeng kula imbungin gara-gara engko. Lah niki wis bisiki kula malah Wah, nggih. dicani kula. Ya jumeneng Bu Kesi? Rapopo nggih nggih. Bu Kesi. Mumpung jarike anyar niki. Nggih. Janok yo. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun Terusan ya ngono kuwi tayune dalem. Iki wong nyeluk bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah. Biasane gugur ngono. Aku dadi baygon yang saiki Bu. Kowe sinden bengak-bengak tak lole gedang goreng. muga-muga katresnanmu karo aku lahir batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki. Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih, mugi-mugi Pak Dalang Cahya Kuntadi menika anggenipun tresnani kula lahir batin nggih Pak, Bu. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu, Wah, dalang bola niku iki, cilaka iki. dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godha telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhane bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Wah, Mas Cahyo. Apa? Sami kula. Kok iso? Nggih niku kok padha kok ya. Nggih. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Nggih. Dadi sampean tak weling. Ya kayak nembang Bu Kesi ya. Arep meling apa? Pun Tak jenengan seksekne karo warga masyarakat Ponorogo, khususipun Purwosari, angger mengke Pak Cahya Kuntadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendeke. Yu Kesi. Tenan dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku Pripun? tentang tresno karo Mas Cahyo niku luar biasa. Nggih. Mboten kulino jenenge Pak Cahyo ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahyo niku pacaran. Lah, Nggih. kuwi. Mboten kulino Pak Cahyo niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Saking primpene kok. Saya mau mburi ra penak padha ngobongke wong omah-omah lho. Mboten tegeseke pripen jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Nggih. Kaya mu balek, ya to. Terus anggen kula mamah karo sampean aja kuwatir Bu Kesi. Pripun? Anake dhewe wis papat to. Papat, manak papat aku Ayo wisan. papat to. Dadi watakku piye omah-omah wis pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun. Kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to. Apal. Kapan seorang Cahya Kuntadi jaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan? Ora tau. Bu Ibu, sampean trimo enggak lek Pak Cahya Kuntadi duwe pacar ning kene Ibu? Khusus kali Bu Kesi nggih Bu nggih. Ya, ana aja jarake cah wedok wis mbok ponakamu ki Winong ki ayu, Brigita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet, awake dhewe lek ngembangke kesenian ngrembaka ning ngendi-ngendi. Amin. Ngono ya Pak ya? Ora arep Wes. jaraki wong wedok aku ya. Ya, Jaraki ya. apri ya aku. Kuwi banci. Khusus warga masyarakat Purwosari, kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo, mara sepuh kula. Langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah, Mbak istriku penggemarnya sik akeh Mbak Lucy. Jenengan iki aku nilai pentingan lho iki biyen jare Jare ora. Purwosari.
Sampai ra tau wadus lali kok niki. Lho, mendino ra tau prei kok. awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados Piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandhang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno, dalang guru kula, omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning anggar wong Ponorogo ngejab sampean telepon sampean dinyang kok uangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Heeh, ta. Ya kuwi sing marai grogi iki buka sikil dinyang angele ram. Ora Oh, iki nang dalang ngetop. Ayo. Nggih, rupa nggo werga toreng niki wae lho sembodone Piyayi Ponorogo. Apa? Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh, nggih, nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Ora tau ngenyang loro ganti dalang ngono. Modele gerilya. Monggo Bu Kesi, ayo. Putri kang sulestiyang warani Sri Huning Mustika Labuh tresno prapteng layon Apik-apik no lemu nembang Bu Kesi mumpung sing gender iki Mas. Wegik, oh wegik iki Mas. Mas Danang wir kok wegik. Monggo. tak prangkung bejane Ngono. Bebelo Wiratmaya Pripun, Pak? Jos. Jos. Sae napa awon? Sae bojo kula, Pak. Alah, ning kene ngelem-ngelem, coba nang omah gawekne kopi kepahitan ngono maido. Ora, Bu, ora maido aku. Lah aku mak gekne kopi, teh ngono kuwi utawa sirup ora seneng. Senenge napa? Apalah ngono lah. Yo. Rangira Sri Huning gugur mongko mustikaning Monggo kalajengaken langgamipun katur dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan Purwosari lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel. Monggo Bu. Sri Huning Mustika tuban labuh tresna tuen sakaya pati marang Raden Wiratmaya
Seneng deh fans sing duwe gemar. Ya wong fans jaman semonten lho Mbak Kesi luar biasa. Pokoke sakmono ki kabeh tresno Bu Kesi. Nggih, matur nuwun katresnanipun. Kita emang sampean dhewe kok sing karo aku rapati tresno. Ketoke lho. Sing ngomong sapa? Lumaing jagat kurping langit. Ya mung kowe sing dadi mutiaraning ati. Ora percaya, Dek kapan kae ning kono enek silpiku malah sari kok mbok kerangkul. Kae pas kilaf aku. Yu, ora apa-apa. Piyai kakung sekali-kali nggih ben cuci mata. Sing penting atine kan hanya untuk dirimu. Kakakku tenan kowe. Kakakku. Aku kok dijotos bare. Mbok kapan-kapan ngono ya, Pak Cahyo diketopokne karo bintang tamune Mbak Silvi, mentelek bahagia. Aku luwih seneng lek karo sampeyan, Bu. Ngapusi nek. Kulino. Ati man ning omah sampluk parut modar. Wong ning omah sing penting lek kene ning ora to, Mas. Oh iya. Jan duwemen kok Piyai Ponorogo mireng niswantene Mbak Kesi. Kangen jaman 15 tahun kepungkur to Bu Kesi. Nek Bu Kesi biyen nganti saiki tetep konyol. Sinden iso nggawe kaos kaki lho. Adem padalang adem. Iya. Iki antisi sapi kok. Antisipasi. Nggih. Tresnane wirat Lanjut duduk asmara Mas. Mbak Lutfi, Mbak. Yuk. Kaya-kaya Tulungagungan, kaya-kaya Ponorogan, kaya-kaya Bublah Larang. Kok jebul temuneh. Madangkara kok ya. Tenang mawon Mbak Lusi, sing gragap mboten namung jenengan. Aja ngecek-ngecek ya, Cak. Kandhane ombak lurah mawon kula kabeh iki padha dredege mboten umum. Engko anggar bar jam 2 lek gragap kabeh dewan. Ngoten ya. Kandhane kok ya. Catetan ya. Catatan sajroning ati. Tolong masih saya marak ati Mas.
dangling jebul dingen-gen kok ya enek neh. Modele iki ilang nek pedhot nek temu neh. Sing penting ning kene oleh tim-timan loro. Mbak Yulusi, dulur-dulur ingkang rawuh sedhuwur ya alhamdulillah. Balong rawuh. Nggih. Madiun rawuh. Magetan rawuh Mas Cahyo. Masyaallah. Menika sedhuwur ya sampung caket mriku nggih rawuh. Wis luar biasa. Ning Piyayi Ponorogo menika nuwun sewu. Pripun? Nggih wonten kathah ingkang remen kalian lucon kalian lagon. Ning ugi tasih kathah sanget pemerhati lakon. Leres Mas Cahyo. Mula saking menika supaya kabeh keperatan nggih Mbak ya. Nggih. Mula saking menika nyuwun pangapunten ingkang agung mangke kalajengaken wonten goro-goro tetep bersama bintang-bintangnya Madangkara. Siap.